Kembali tim Jimat punya cerita. Ditulis Nana Tandes dengan judul Ketemu Banaspati. Wiwit isih bocah buyem iku priyayine pancen kendel, prigel, kreatif lan rodok tomboy alias ngelanangi. Yen nalika isih kelas 6 SD ibune utusan supaya nyeluk tukang menek wit klopo, dheweke matur ngene. Ora usah utusan wong menek klopo, Bu. Aku wani menek klopo kok. Hah? Kowe wani menek wit klopo? Wani, aku ora mung menek klopo. Aku sering menek wit pelem, jambu, rambutan lan liyane. Gone sapa? Gone kancaku. Bareng pirsa dhewe yen putrane sing isih prawan cilik iku bener-bener wani menek klopo, ibune Buyi M gedhek-gedhek. Dino-dino sak terusé yen ibune perlu apa-apa sing kudu dipenek ora perlu ngundang wong. Nanging cukup diayahi putrane dhewe. Pakulinane Buyi M wiwit cilik iku kegawa nganti tumekane dewasa. Bareng wis krama kakunge digawe gumun merga weruh sisiane kok prigel banget kaya wong lanang. Pegaweane sing mestine kudu dicandak wong lanang ditandangi Buyi M dhewe. Ing sawijining dina kakunge gerah mertombo menyang dokter ngendi-ngendi ora ana asile. Sawise rundingan karo keluarga diputusake kakunge digawa menyang pengobatan alternatif ing kutha Banyuwangi. Bareng wis kontak janjian karo pihak pengobatan alternatif, bubar isak Buyi M budal karo sisiane dikancani adine. Tekan Banyuwangi jam 1 para kesuk. Kamongko oleh janjian ketemu karo pengobatan alternatif mau sakwise subuh. Mula wong telu nginep ana hotel karo ngenteni wektu sing disepakati Buyi M salat tahajud. Rampung tahajud swasana kamar hotel krasa ora kepenak. Ana angin tumiyup banter kaya ana njaba wae. Yen ademe angin saka AC ora kaya ngono iku. Ora watara suwi ujug-ujug saka arahe lemari gantung ana swara kriyat-kriyat bareng dideleng jebul lawange lemari buka nutup dhewe. Kok aneh, ngono batine Buyi M. Dheweke jumangkah nyedhaki lemari tanpa kenyono-nyono lawang lemari buka blak. Saibo kagete Buyi M nalika weruh ing jerone lemari mau jebul isi pocongan. Raine pocong iku gubras getih tur katon sedih banget. Yo ing kahanan kaya ngene iki kekendelane Buyi M muncul. Kanti ati tatak dheweke kondo. Aku mrene perlu golek tombo kanggo sisihanku sing lagi loro. Aku mrene orang ganggu kowe. Mula saka iku, kowe aja ganggu aku. Sakwise iku Buyi M banjur maca Al-Fatihah kaping 3 saknalika pocong ilang blas. Krungu Mbak Yune grenengan dhewe adine takon. Ana apa, Mbak? Ora ana apa-apa kok. Wangsulane Buyi M cekak. Mergo yen dikandani sing sak temene adine mesti wedi lan dadiake swasana ing kamar hotel dadi ora kepenak. Bareng wektu sing disepakati karo pengobatan alternatif wis wayahe wong telu ninggalake hotel. Liya wektu salah sijine kanca kantore Buyi M yaiku Pak TJ pensiun. Sakwise purna tugas Pak TJ pulang kampung alias bali mulih menyang desa asale ing wewengkon Yogja. Minangka kanca apik tur sak ruangan
Bu YM duwe rencana nguntapake mule Pak TJ menyang Jogja. Bareng wis oleh kanca sing gelem melu sidane Bu YM karo kancane wong nem budal menyang Jogja. Tekan Jogja oleh sambutan sing hangat banget dening Pak TJ lan keluargane. Kanca saka Surabaya iku disubya-subya kaya tamu agung. Ora krasa oleh padha bagi binagi cerita maneka warna lan kangen-kangenan nganti tengah wengi. Omah desa kejaba latare jembar, tandurane rena-rena. Karangan ngarep tandurane pelem, jambu, jeruk, manggis lan rambutan. Karangan mburi tandurane gedhang, klopo, duren, alpukat, langsep. Malah ana pring sak renane pring. Pring apus, pring ori, pring petung lan pring wulung. Daleme Pak TJ ku gedhe banget. Upama kanggo main badminton ngono cukup. Pawone wae gedhene separone omahe induk. Kamare akeh. Saben kamar gedhene padha karo omah ukuran tipe 36. Sapine telung pasang bentung-bentung. Kandange ana mburi uga gedhe. Bengi iku Bu YM diaturi sare ana ing kamar tengah. Wong loro karo putrane. Kanca putri loro ana kamar ngarep, sopir karo kanca lanang ana kamar mburi. Suasana desa angine seger banget. Nalika semono angine semribit banter ora kaya biasane. Godhong-godhong sing ketiup angin keprungu pating krosak. Kira-kira jam loro Bu YM isih kelop-kelop durung sare. Putrane wis turu pules. Maklum perjalanan adoh mestine ya kesel banget. Omah desa rata-rata dhuwur lan ora ana plafone. Dadi yen nyawang dhuwur langsung ketok genteng. Ora ngerti sangkan parane ujug-ujug ing dhuwur mepet genteng ana sesawangan sing gegirisi. Ya iku ana sirah loro tanpa awak lan tanpa sikil tanpa tangan mandeng Bu YM kanthi ulat peteng. Sing siji gondrong, rambuté kaya ilmuwan Albert Einstein. Sing siji uga gondrong nanging jeprak tur murup kaya buta rambut geni. Weruh sesawangan sing ora umum kaya ngono iku atine Bu YM kaget kepati. Sopo sing ora kaget weruh barang sing ora lumrah kaya ngono iku. Nanging dasar priyayi kendel mula kabeh mau diadepi kanthi ati tatak. Assalamualaikum. Bu YM uluk salam. Uluk salam kaya ngono iku kanggone bangsa alus ana gunane apa ora Bu YM ora ngerti. Kanggone Bu YM sing penting dhewe wis ngatonake etikat sing apik. Nanging das loro mau ora nyuwara apa-apa. Bu YM bacotake. Aku mrene iki niatku apik. Niatku becik. Aku mrene ngantapke kancaku sing wis pensiun terus mulih desa. Bu YM mandek sedelok. Ngenteni reaksine sirah loro mau. Sing dinteni tetep ora nyuwara. Awak dhewe iki padha-padha titahi Allah. Titahe Gusti, kowe aja ganggu aku, lan aku uga arep ganggu kowe. Mau sak durungi Bu YM uluk salam lan kondo kaya ngono, sirah loro iku ngatonake rasa ora seneng lan nesu banget. Iku bisa dideleng saka raine sirah loro sing abang branang kaya guayane wong sing lagi muntap kae. Nanging bareng krungu uluk salam lan tembungi Bu YM sak nalika lat peteng iku dadi lejar. Demit sing rupa kaya Einstein mau malah keporo mesem. Lan ora watara suwi sirah loro iku ilang plas kanthi ninggalake beluk peteng campur swara bengung dawa kaya swarane kumbang nganti sauntara suwene. Esuke tamu-tamu saka Surabaya sing nginep ana daleme Pak TJ wis padha rapi lenggahan ana ruang tamu. Kabeh wis padha siram ing mejana suguhan anget-anget camilan khas pradesan.
telo kaspe, telo rambat, kacang godhok, waluh lan liyane. Semono gawowoan sing mateng suluh wis sumadyana meja, jeruk, rambutan, pelem lan sak panunggalane. Ing desa pancen polo kependem kaya ngono iku sing dadi pakulinan kanggo sarapan. Sakwise padha ngrahapi suguhan polo kependem lan wowoan Pak Teji sing diampingi sisiane takon kepiye oleh padha sare mau bengi. Bisa sare angler apa ora? Kabeh padha mangsuli dhewe-dhewe manut apa sing dialami sak suwene suwengi. Bareng Buye M nyeritake sing dialami Pak Teji mangsuli lan gawe kagete sing ngrungokake. Ya iku sing jenenge ilu-ilu karo Banaspati. Sing ngrungokke padha wangsulan kaya kur. Oh, tapi ora apa-apa kok. Ora ganggu, mung sing durung nate diketoki mesti kaget lan wedi. Sambunge Pak Teji. Nah, umpama menungso kaya awake dhewe ngene iki apa ngajak kenalan ngono to piye, Pak? Pitakone Pak Supir. Kira-kira ya ngono. Wangsulane Pak Teji karo Guyu. Rencanane sakwise nginep suwengi Buye M sak rombongan bali ning Surabaya. Nanging dipenggak dening Pak Teji lan sisiane mergo perjalanan sing semono adohe kok oleh nginep mung suwengi. Rasane kok ora sumbut. Mestine rasa kesel durung ilang. Kejaba saka iku oleh padha ngesokne rasa kangene rak durung rampung. Supaya ora gawe gelane Pak Teji lan keluargane Buye M sak rombongane manut wae. Buye M ngiras kepingin weruh yen nginep suwengi maneh apa bakal diketoki ilu-ilu karo Banaspati. Bengi iku Buye M lan putrane tetep sare ana kamar sing wingi. Wiwit sore jroning batine Buye M ngarep-arep tekane tamu istimewa sing mepet gendeng dhuwure nggone sare. Nanging nganti jam loro kliwat sing jeneng ilu-ilu karo Banaspati kurakaton, mulo Buye M niat sare wae. Nanging lagi sak seran kaya ana sing gugah bareng deleng dhuwur ora lidok tamu sing diarep-arep akhire ngetok. Nanging praupane sirah loro iku ora nesu lan ora seneng kaya wingi. Mulo Buye M banjur kondo. Ayo padha paseduluran, padha kekancan, ora padha ganggu. Lambe loro tanpa awak sirah sikilan tanganiku mesem kaya isarat gambarake oleh setuju karo pangajake Buye M. Lan ora watara suwi ilu-ilu lan Banaspati mau ilang pas nalika keprungu swara adzan subuh. Semene cerita saka aku, salam jimatres, salam satu misteri.